Bi hurmatil Fatihah. Bismillah masya Allah la yasukul khaira illallah. Bismillah masya Allah la yasrifu su'a illallah. Bismillah masya Allah ma kana fi ni'matin fa minallah. Bismillah masya Allah la hawla wa la quwata illa billah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Qala al-Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad fi kitabihi Risalatil Muawanah rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharaini amin. Wa yustaratu li sihhati tawakkuli alla ta'siyallaha bisababihi wa an tajtaniba ma nahaka anhu wa taf'ala ma amaraka bihi mu'tamidan fi jami'i dzalika alaihi wa musta'inan bihi wa mufawwidhan ilaihi. Ngendika Imam Abdullah bin Alawi Al-Haddad wonten kitabipun Risalatul Muawanah. Mudah-mudahan kita semuanya mendapatkan barokah ilmu beliau. Wa yustaratu lan den syaratake lisihati tawakkuli kaduwine sae tawakal alla ta'siyallaha yen to ora maksiat sapa sira Allah ing Gusti Allah bisa babihi kelawan sebabe tawakal. Wa antajtaniba lan yen to ngedoi sapa sira ma ing barang nahaka kang wis nglarang sapa Allah ka ing sira anhu saking barang wa taf'ala lan nglakoni sira ma ing barang amaroka kang merintah sapa Allah ka ing sira bihi sebab barang mu'tamidan hale ngandelake fi jami'i dzalika ing dalem mengkono-mengkono sekabehane kang kesebut alaihi ing atase Allah wa musta'inan lan amrih pitulung bihi dumateng Gusti Allah bihi sebab Allah wa mufawwidhan ilaihi lan masra'ake ilaihi maring Allah. Hadirin hadirah hafizakumullah, kita masih berbicara dan membahas tentang satu sikap yang dimana sikap itu bila mana kita memilikinya akan menjadikan kita sedaya munggah pangkat wonten ngersanipun Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Satu sikap itu adalah sikap tawakal. Sudah beberapa kali ini, beberapa pekan terakhir, sudah disampaikan tentang definisi tawakal. Napa ingkang dipun wastani tawakal? Cekak cukupe ngoten, tawakal menika memasrahkan kepercayaan kita, memasrahkan kepercayaan terhadap Allah tentang segala urusan-urusan kita, urusan masa depan kita, urusan-urusan dunia kita, niki dipasrahaken sedaya dumateng Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita boleh berencana, tapi kula jenengan tetap harus memiliki satu konsep bahwa rencana kita hanya sebatas usaha, tidak lebih. Karena yang menentukan adalah Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ketika kita pasrah percaya terhadap Penentuan Allah itulah yang dinamakan tawakal. Nah, ternyata para hadirin, tawakal itu punya syarat. Wonten syarati. Tawakal kita bisa dinyatakan sah bila mana kita memenuhi syarat-syarat tersebut. Tapi tawakal kita juga bisa dikatakan gagal ketika kita tidak mampu untuk memenuhi syarat-syaratnya tawakal. Lalu apa saja syaratipun tawakal menika? Yang pertama, alla ta'siyallah bisababi. Jangan sampai kita panjenengan durhaka kepada Allah karena ketawakalan tersebut. Durhaka berarti melanggar aturanipun Gusti Allah. Sampun ngantos ketika kula jenengan bersikap tawakal itu justru melanggar aturan-aturan Allah Subhanahu wa taala. Karena bagaimanapun perbuatan kita tatkalonipun kula jenengan sampun melanggar aturanipun Gusti Allah, maka sedaya niku dinyatakan muspro, dianggap hangus di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Sebab kemaksiatan menika salah satu bentuk penyulut datangnya kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Tiang maksiat niku tiang sing melanggar aturanipun Gusti Allah. Nah, sinten mawon yang melanggar aturan Allah itu berhak untuk ditimpakan kepadanya akan murka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Cekak cukup ngoten, masalah maksiat niku saged mbuyaraken perkawis-perkawis ingkang sae. Karena ketika maksiat itu erat kaitannya dengan dosa. Lah dosa niku miturut Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu adalah sukmun. Sukmun niku ada efek negatif. Tiyang sing nggadahi dosa niku dadi ganjele kelakuan bagus. Punya efek negatif. Lebih-lebih kalau dosa itu tidak segera diminta ampunkan kepada Allah Subhanahu wa taala. Niku saged nyabut rahmatipun Gusti Allah. Tiang sing dihukum niku bukan karena yang tadinya kaya kemudian dihabiskan uangnya, diambil rezekinya oleh Allah. Orang yang dihukum bukan orang yang kemarin-kemarinnya memiliki jabatan, tapi hari ini diblojoti jabatannya karo Gusti Allah. Bukan itu. Orang yang dihukum oleh Allah bukan orang yang dimasukkan ke dalam penjara. Bisa jadi orang masuk penjara karena ingin disucikan oleh Allah. Tapi hukuman yang datang dari Allah adalah ketika seseorang itu tidak lagi Diberi kemudahan di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing asale mang ahli salat, sregep salat 5 waktu, kok dilalah ora iso ngelakoni salat, sebab karo Gusti Allah dikai dunya. Tadinya ketika miskin sregep sholatnya, bahkan bisa sholat jamaah, dikir suwe, lenggah dangu, marine sholat sholawati toke 1000 ben mari sholat, tahajute bagus. Tapi suatu ketika piyambakipun rezekine volumene digedhekno karo Gusti Allah. Pitungan-pitungane dilancarno karo Gusti Allah. Perniagaannya dimudahkan oleh Allah. Seiring dengan datangnya rezeki yang seperti itu, kok malah ngurangi terhadap ibadahnya. Yang tadinya iso dzikir sholawat ping 1000 wis gak sholawatan maneh. Yang tadinya ada qobliyah ba'diyah sudah tidak bisa lagi. Bahkan wal iyadzubillah sholat saja ora iso. Sibuk karo dunyane. Lah model yang seperti ini para hadirin, ini bukan kebaikan, ini bukan anugerah, ini bukan rahmat. Justru ini adalah hukuman yang diberikan oleh Allah. Karena ibadahnya dicabut, diganteni dunya. Bukan munggah pangkat sing ngeten iki. Senajano sakmarine sugih iso tuku mobil balak-balik. Lah winginane ngengkal sepedaan, tapi iso tutup masjid. Lah saiki mobile kathah, tapi ora iso budal nang masjid. Lah yang sedemikian rupa ini tiang sing ngeten iki berarti kena hukum karo Gusti Allah. Apa sebabnya? Dua hal yang menjadikan dia seperti itu. Salah satu di antaranya adalah dia punya dosa kepada Allah, tapi tidak sempat minta maaf kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dicabut karo Gusti Allah, rasa nikmatnya ibadah diganteni dunya. Sementara kata Gusti Kanjeng Nabi, dunya niku ad-dunya mal'unah, mal'unatun mal'unun ma fiha illa dzikrullah. Dunya niku lek gak kekatutan akhirat, justru dijauhkan dari rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya kula jenengan menika diatun aturi dening Gusti Kanjeng Nabi, ketika kita berdosa, lek sampean iku nglakoni dosa, ndang-ndang eling. Jangan ditunda untuk bertaubat. Wa atbi'is sayyi'atal hasanata tamhuha. Susullah, ikutkanlah keburukanmu yang baru saja kamu lakukan dengan kebaikan. Ojo ngenteni engko, hari ini langsung. Jangan nunggu besok. Takut apa? Takut dihukum oleh Allah. Nah, hukuman yang paling berat dikurangi porsi ibadah kita. Jadi kalau ada orang dikurangi porsinya, itu hukuman yang paling berat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Disebabkan apa? Disebabkan dosa yang ia lakukan dan belum sempat untuk dimintakan ampunan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sing sering maca istighfar, yang banyak njaluk sepuro nang Gusti Allah Subhanahu wa taala. Makanya di sini, kendatipun kita sudah melakukan perbuatan tawakal dan tawakal itu bagus. Tapi kalau di situ kita masih banyak melakukan pelanggaran dosa, maka yang terjadi adalah dikuranginya porsi kita di dalam taat kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini yang pertama. Yang kedua, wa antajtaniba ma nahaka anhu wa taf'ala ma amaraka bihi mu'tamidan fi jami'i dzalika alaihi. Hendaknya Anda harus menjauhi larangan-larangan Allah, melakukan perintah-perintah Allah, mu'tamidan hale ngandelake, fi jami'i dzalika alaihi ing dalem sekabehane kang kasebut, alaihi ing atase Allah. Lakukan perintah, jauhi larangan-larangan Allah dengan satu kekuatan niat di dalam hati kangge nyuwun ridhanipun Gusti Allah, musta'inan bihi jaluk pitulung, mufawwidhan ilaihi masrahake sedantenipun dumateng Gusti Allah. Ketika kita taat kepada Allah, jenengan kudu saged pasang niat ingkang sae. Ketika kita beribadah kepada Allah, kita harus bisa noto hati. Sing pertama, mu'tamidan fi jami'i dzalika alaihi. Kula jenengan hanya mengandalkan Allah. Jenengan ngelakoni taat, andalane mung ridane Allah. Jangan hidup atau melakukan kebaikan dengan dasar apa kata orang. Iki perlu kula jenengan garis bawahi. Jenengan hidup urip ojo apa jari wong. Ya napa apa jari wong niku? Panjenengan ngelakoni kelakuan apik king polane kepingin dianggap wong apik. Kepingin dianggap, berarti sapa sing nganggep? Tiyang. Sanes ngoten carane kula jenengan ibadah. Jenengan kita beribadah taat kepada Allah, menjauhi maksiat bukan karena manusia, tapi karena kita berharap mendapatkan ridhanipun Gusti Allah. Karena banyak di antara kita sing ngelakoni apik mung kepingin dianggap dadi wong apik. Aku ya apa cedek masjid gak enak mbek tangga lek gak salat nang masjid nek ngeten. Model-model sing ngeten iki tidak 100% ngandelaken Gusti Allah Subhanahu wa taala. Gak penak mbek tangga. Aku lek gak umroh gak penak mbek tangga. Aku lek gak haji ora penak mbek kanca. Pokoke lek ana wong urip terus tiyang niku hidupnya apa jare wong, dijamin wong iku tidak akan pernah bahagia. Aku lek gak kerja model kaya ngene kok apa jare aku izin kerja sing model kaya ngene kok jare tangga ya apa. Tidak akan pernah bahagia. Siapapun orangnya lek wis uripe ngandelno makhluk bahkan dikecewakan oleh makhluk itu. Terus ya nopo? Sampean iku hidup jangan apa kata orang, tapi hiduplah apa kata Allah. Hiduplah apa kata Rasul Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Baru sampean selamat. Baru sampean bahagia. Penampilannya sampean krono menungso, ibadahnya sampean krono menungso, hidup Anda karena makhluk, istilah, sampai kapanpun Anda tidak akan pernah menemukan kebahagiaan yang hakiki. Kesel uripe sampean. Gak akan mencapai ketenangan Anda. Lek sampean cuma ngandelno menungso. Ngandelno niku sing genah pisan. Ngandelno sing duwe menungso. Aja ngandelno dunya, tapi ngandelno sing duwe dunya. Aja ngandelno pangkat, tapi ngandelno zat yang memiliki pangkat yang abadi. Sinten niku? Allah Subhanahu wa ta'ala. Baru ketika seperti itu panjenengan hidup Anda akan bahagia, tenang, tenteram. Disinilah Nabi kita Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan imsi fi tariqillah fala tubali ahada. Anda hidup, hiduplah di jalan Allah, hiduplah di rel Allah. Kita tahu dari para ulama kita cara hidup yang benar itu bagaimana. Kula jenengan alhamdulillah sudah diberi contoh baik dari para nabi, para pewaris nabi, para ulama kita, para guru kula kalian panjenengan. Yok nopo sing bener hidup itu. Kita tinggal contoh mereka. Karena mereka didatangkan oleh Allah sebagai contoh suri teladan yang baik bagi kita. Imsi fi tariqillah, jalani di jalan Allah, fala tubali ahad. Ojo ngurus wong liya. Hidup Anda tidak akan pernah bahagia lek sampean tola-tole dia. Fa inna likulli ahadin muhibban wa mubghidha. Katakannya Nabi, orang itu menilai Anda saapi-api sampean, mesti penilaian itu dua. Ada yang menilai positif, ada yang menilai negatif. Wis ta lah sampean dadi sapa ae? Model kaya apa ae? Mesti lek sing seneng ya memuji kepada kita, memberikan semangat terhadap kita, bahkan bisa mencontoh perbuatan-perbuatan baik kita. Tapi lek mboten remen, wis talah sampean apik kaya apa, tetep sampean iku elek. Lek kaya ngono kate nurut menungso. Kesel uripe sampean. Jare tangga sing sebelah kanane sampean kudune ngene, jare situ sampean ku kudune ngene. Lah sing diturut iku sing ndi? Nurut Gusti Allah. Gak nuruti kanan, gak nuruti kiri, tapi nuruti depan. Imsi fi tariqillah, hiduplah di jalan Allah, di relnya Allah, jelas. Al-Quran, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, para ulama yang sudah memberikan contoh jalan-jalan yang baik terhadap kula jenengan, nikulah jenengan contoh. Itulah yang akan menjadikan kita tenang, Itulah yang akan menjadikan kula jenengan selamat. Maka diperlukan bagi kita untuk ngandelaken Gusti Allah, boten ngandelaken terhadap makhluk, makhlukipun Gusti Allah di dalam melaksanakan taat dan ibadah terhadap Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Wala yaqdahu fi tawakkulika, wala yuqdahu fi tawakkulika duhuluka fi syai'in minal asbabid dunyawiyah idza kunta mu'tamidan 'alallahi dunahu. Lan ora den celo, maksudnya Anda tidak dicela, Anda dalam kondisi baik-baik saja, ora usah khawatir, tetap tawakal panjenengan dianggap sah. Fi tawakkulika ing dalem tawakali panjenengan, apa itu? Duhuluka mlebune sampean fi syai'in ing dalem suwiji-suwiji minal asbabid dunyawiyah nyatane saking pira-pira sebab donya, idza nalikane kunta ana sapa sira muktamidan iku ngandelake alallah ing atase Allah dunahu sakliyane Allah. Lah kula niki lak kerja terus, berarti lek tiyang kerja niku mboten tawakal, mboten ngoten. Anda mau kerja silahkan, Anda tetap dalam kondisi kerja, nopo sing panjenengan lakoni lakonono. Meskipun seperti itu, panjenengan tetap bisa memasang ring tawakal di dalam hati kita. Bukan berarti tiang tawakal itu meninggalkan pekerjaan. Wis gak usah kerja, wis tawakal wis, golek wayahe mangan, golek ono wong ngeteri ya. Mlebu kamar wiritan, njaluk dhuwit sak gebok. Kalau usah ono emas rutu tutup pogo. Sing rutu udu emas tapi codot. Kenapa? Salah cara di dalam bertawakal. Panjenengan mau tawakal bukan berarti kemudian meninggalkan pekerjaan. Panjenengan kerja, buka toko Anda. Sing duwe sawah, budal nang sawah. Yang punya kemahiran, talenta apa yang diberikan oleh Allah, ya, monggo dilakoni. Itu tidak menjadikan jenengan itu tidak boleh bertawakal. Panjenengan tetap bertawakal dengan bekerja. Kerjoi pancet. Napa pendamelan kula jenengan, napa sing wis dikekno karo Gusti Allah, lakoni, laksanakan dengan sebaik-baiknya. Dan itu tidak mencederai ketawakal Anda, ketawakalan kula jenengan terhadap Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma ngeten para hadirin, lek sampean iku kepingin dadi wong tawakal sing bener-bener tawakal, pertama, kerjaan tidak perlu ditinggalkan. Yang kedua, panjenengan anggap bahwa pekerjaan Anda, sawah jenengan, toko jenengan itu hanya sebab, jembatan, bukan yang menentukan rezeki. Sing ngetokno rezeki tetap sinten? Gusti Allah. Sing garakno kula kalian sampean iku diparingi rejeki bukan dari tokonya, uduk polane duwe sawah, tidak, tapi polane sampean ngandelno Gusti Allah. Ngoten lho. Dadi mung sak kadare alat kanggo pikantuk rejeki. Lek digambarkan secara sederhana ngeten lho. Kalau sederhananya, Gusti Allah menciptakan pitik ayam. Ayam niku kali Gusti Allah ya, ketika ia mbek Gusti Allah dipun paringi cucuk kali ceker, cucuk kali ceker, maka ceker kalian cucuke itu adalah asbabud dunyawiyah kanggo golek pangan. Lah, sing duwe cucuk mbek sing duwe ceker ya digawe nyucuk mbek nyeker, karena itu adalah bentuk daripada ikhtiar, ya nyekero, nyucuk. Duwe ceker, ceker. Kalau ana sing perlu dipangan, dicucuk. Iki namanya asbabud dunyawiyah. Yang seperti ini namanya adalah sebab-sebab dunia. Tetap anggapane pitik iku mang sing makani aku Gusti Allah, uduk cekerku. Sing makani aku uduk cucukku, tetep Gusti Allah. Lah, cucuk mbek ceker mung sebab. Padha karo sampean duwe toko. Jenengan punya sawah, yang nggak ada sapi, nggak ada mendo, semuanya itu cucuk mbek ceker. Sing nentokno huwar razak, sing paring rezeki Gusti Allah, sing ngekei al mu'ti, paring Allah, bukan tokone jenengan. Dolek wis kaya ngono, kula jenengan saged bertawakal ngandelno Gusti Allah. Lah, niki lho sing dijenengno tawakal niku. Man sadaqa tawakkuluhu dha'ufa dukhuluhu fil asbabid dunyawiyah. Naam, nggih leres. Man sopone wong sadaqa kang bener tawakkuluhu apa ketawakalane wong, dha'ufa mongko ora ngandelake sapa wong duhuluhu apa mlebune wong fil asbabid dunyawiyah ing dalem sebab-sebab dunia. Bahkan di sini dikatakan wong sing bener tawakale justru dia punya toko, justru dia punya sawah, justru dia punya pekerjaan di kantor. Cuma dia mboten ngandelaken terhadap sawah itu. Dia tidak merasa dipun paringi rezeki daripada kantornya itu. Tetap sing ngaringi Gusti Allah Subhanahu wa taala. Lah, yang seperti inilah kata Imam Abdullah wong sing bener tawakale. Lah, kula jenengan kudu saged noto ati, belajari ati sing kaya ngoten. Wa amma tajarrudu anha bil kulliyati fala yahsulu illa fi haqqi man dama ikbaluhu 'ala Allah. Wa amma tajarrudu anapun utawi ora usaha anha sangking asbabud dunyawiyah bil kulliyah kelawan sekabehane, fala yahsulu mongko ora hasil illa kejaba fi haqqi ing dalem haqi man wong dama kang langgeng ikbaluhu apa pengadepane wong alallahi ing atase Gusti Allah, wa tahura lan suci qalbuhu apa atine anil iltifat saking pira-pira pengaruh ila ghairillahi maring sakliyane Allah, walam yudayyi lan orang ngilangake sapa wong bisa babihi kelawan sebabipun tajarrud man ing wong hum utawi wong iyalun alaihi iku dadi keluargane alaihi ing atase wajib ing atase wong min khalqillah saking makhluke Gusti Allah. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kafa bil mar'i, Kanjeng Nabi dawuh kafa bil mar'i itsman, cukup Maring wong dosane ayudayyi'ah yen to ninggalake sapa wong man ing wong yaulu kang dadi keluargane. Insyaallah badhe kita bahas mangke wonten pengaosan ingkang bakal dumugi bagaimana apa yang sudah kita bacakan niku wau ya napa maksude. Mugi-mugi kula jenengan paring panjang umur saged melanjutkan pemahaman-pemahaman yang diberikan oleh Allah kepada kula jenengan. Boten sanes sedaya niki kanggo sangu kula kalian panjenengan anggenipun ngabdi ngawula taat dumateng Gusti Allah lan mugi-mugi ketaatan kita dipun tampi dening Allah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyah wa ala kunyatin sholihah. Al-Fatihah.